Mas Kantolo ya aku. Di. Oh alah. Itu tugas saya kok nyateti tenggok ini Mas Kantolo. Tak wakilane Mas, aku Pak, tak sing rono. Pak polisi rewang jebule ya matuk jebule. Lah iya. Polisi ya aning kantor aning ini umum masyarakat. Oh dipestul sisan engko malah. Oh iya ngene rakotku. Sing dikersake Mbah Carik karo Mbah Samat mung cukup siji, apa meneh Pak De Mulyadi. Nek sing jenenge Butarmi alias Dik Ratih. Halah nek ning ngisor karo ning dhuwuri bedane ya apa to? Gak beda, mumpung kaceke ya sithik, kaceke mung ngisor karo dhuwur. Ning upama gelem medhun ki Mbah Camat 200, Mbah Carik 100, Pak De Mulyadi 150.
iki aku ya mung lantur kerek. Lah nek pomo gowul ya gur kaya ngono kae. Lah nek ra ya melu seneng perkara Mbah Putri ning omah ya ben nang trae omah ya andike. Yo nanti ketok e yo, nanti ketok e. Nek upama ya, upama ya coyo. Upama dolalah ki ratih karo Dik Tarmi gelem medun ora ya matuk kono. Ha iya kok aku ya gumeneng sedelongkas, sedelongkas, sedelongkas. Yo bintang terang yo. Aku nek wis setengah papat. Kayak ngene lakonku. Terus malas diminum monggo.